Ora usah kakale. Nanti kowe kabeh ndak rumuat. Ono sanjabane rangkah kadipaten Sengkenan. Mergo kowe kabeh arep tak kongkon gawe geger ana ing praja medhang kauripan. Terus mekaten niki. Lho saka kuwi kowe ndawenake kang supaya menehi bobo rawan Pratamta. Namung mung dawuh panjenengan dika.
Kowe ngerembug apa? Delik-delikan kok. Kok iso ning Iki ngono anake sing duwe omah. anake sing duwe Omah. omah apa? Omah manuk omah apa? Lah kok sing duwe omah? Ya sapa? Ditakoki. Kowe anak sapa, Bro? Oh, lah. Anake endang suwe ganti. Perang yo perang. Piye? Lu perang malah mapan. Woi, penak to. Wani lho ora? Hah? Wani lho ora? Sing tau jadi sapa? Tantang. Woi, siji loro sing papat yen mani mas kamu tak mundur. Anak berawan iki. Masih cilik nang ora wedi yo. Alang klik. Alang klik. Aja malah mere, mbok keke. Sing keke. Plaku. Balik marah koyo robot deh. Anake sing nanggung kok belabla. Sing nganggep sapa boe ngono kok ngene. Iki lho. Kowe wani apa ora? Kowe wani apa ora? Lah. Sik. Bentuke tenanan kok. Sik, kowe balane sapa? Kowe rombongane sapa? Mama. Nek nangis kok. Nangis ya kaya wong setrum. Kuwi ora wong setrum. Dene bareng nangis ah piye? Susune loro ketul-ketul ngene. Lah ya kok iso bimbir. Ini aja. Podho ndi aku. Kalian sih. Kowe dapat gayon ya. Kowe dapat gayon. Lah aku. War gorono. Anyar cuk. Kene apa? Balane sapa? Balane sapa? Aku beda. Aku ora balane sapa-sapa. Lho, ora balane sapa-sapa. Iki lah. Lho, aku balane kene ya. Lho, berarti kowe kangane ngono. Berarti sing disunatno kowe. Ora. Ora. Jajan iki. Aja kene. Hah? Sing disunatno kene lho. Aku balane kene. Hah? Ora ndi? Kowe iku mulane. Ini tanggapan sepi ora lah temaki. Ya kok iso. Bocah Joko digeret diwehi calon. Oh, malah. Rabi ora diwehi calon plas. Mulane. Ora usah bilang pagi. Nek tanggapan sepi ku aja sapa ning luar. Sing sapa nang luang sapa? Kowe iki. Oke lho. Tenang. Ndi lho. Lah. Eh,
Sampalan rengel. Jajal rene jajal. Jajal. Apa? Nang ketok iketan api. Ketok iketan warung tak buka. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya sih. Kok semangka nol. Iya. Lho. Ya sih. Ya sih. Kayak Milan. Ora Milan apa? Iki lho. Celok keju. Lho iki. Apa? Gimana? Tujuh Milan. Tujuh Milan. Ya, iki mau bakso berana. Anak sopo? Sing iki sopo? Kowe anake. Ora, anake iki lho. Iki ora bakso berana. Ya apa? Ndok rajungan iki. Ndok puyuh. Ndok puyuh. Jeneman.
Aman, Kak. Aman, Kak. Aman. Golo dhewe ya. Aman jempol ngono. Ora ajar kowe. Iki, Kowe nggowo apa? Kowe nggowo apa? aku ora apa-apa. Rasane jumbu ning cangkem iki. Lah iki siki kok. Aku cangkem kok. Iki apa? Sing ada ngene. Adikane bener kok. Ayo. Aja kaya caiku, habis panas kok. Kaya minu ha. Iki aku kondisikan kok. Aku kene sini mati. Sasuwene dudung letene mbok. Kosek. Kosek. Ayo ana iki terus kosek langsung. Eh. Kowe yo kowe. Orang satu Orang satu ya satu. Yo, aku mau salto. Loh, dari mo. Lu aku dijago lagi. Bukan satu. Salto. Bukan satu. Ping 50 ya bayar gono. Bayar gono 100.000. Bisa berapa? Kowe sing dikake. Ayo. Kok kangen kowe mana? Gue kan batatat. Jadi kokon kowe kok. Ayo. Guys. Siap. Siapa piye? Ayo. Berarti do ping 5 ping 4 kok pisan. Kowe ping piro? Papat. Ping 4 kono ping piro? Ping 5. Ping 4 ping 5. Bayarane padha wae. Enak kowe nang aku. Aku ora karep, Kang. Ora tujuane. Tujuane apa? Ora tujuane. Tujuane apa? Ben ditampani kambireng iki lho. Yo ora. Iyo. Yo ora. Iya. Iku aku lho. Cintane kono. Tujuane. Salah. Jadi Oke, ayo.
Jagoan menjadi apa? Om lete. Cegah omah lah enggak. Apa? Temani. Cek omah kene.
sawangan kowe. Lamun tak wis depok poning tengah aing Bantala. Wajmu sawetene aku. Cukup. Peperangan ning mung ngandelakke atau sing balung andel kulit. Tak kira ora bakal ngrampungake. Sing mbok jaruk kepiye? Ranti ning papan kene. Sawangan bakal kawujudan opo? Ya. Prajurit kaya wis tak goleki sajak popot kene tanding rawuh emane cak bagus waju wadene kane atimu tak kemak waju sak jangkak ae sing was foto
Ayo dia ayo metu yo. Ayo Rene. Yo Rene. Tunggu diriku, Kang. Ayo. Oh. Udut dulu. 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 Ayo. Apa enak ya dia? Ya yang tenan Kang. Ayo, kowe lagune apa lho ra kuwi? Lagune aku yo apal aku. Ah, jajal piye? Lagu iki seneng aku kok. Ayo jajal. Wong ndang udu dulu ngono kuwi jae. Ngono kuwi. Bubar mangan paling penak usluk dulu. Goblok iki. Dan iku Apa Kang? udut ora usluk. Udut dulu. Kok Malah kok usluk iku sing marai sapa? Mas aku ndungu sinden dingi usluk dulu. Aku pengen bolot iku. Ya sarine Kang. Ayo. Wong karang kuping ra tau tak resiki. Alah ya. Ayo wis ora jang ngrembug kudu dulu. Lah piye no Kang? Ayo iki ngrembug iki sing ning ngarep iki ana penonton ning pinggir tengen kaya penonton ki janjane nek apa? Iya re Kang. Kok ruame rejo tenan yo Kang. Lah iya mangane kuwi aku bingung iki. Lah kok bingung Kang? Ayo ning awak dhewe ning dhuwur iki kon mek apa? Sesuk melok icir melon. Oh ngawur. Melok cemani. Kok iso? Iki enek apa janjane? Lah kowe iki randung info jan ra gaul ra duwe Facebook kowe iki. Oh. HP kowe ya ana kidin. Nokia. Iki ngono ning Galambo Kang. Oh ning Kalombo. Lagi wae ana kedoprak. Wih, apa? Kedoprak. Sik baleni. Ana apa? Kedoprak. Ngono nesu. Lah ngono ngarani adine budhek. Iya. Oh, ngono tak jak guyon kok ora sanesu. Ngene kadung kesel Kang. Di rasane lho pancake blak kendong. Bene blak kendong wonten yo ngene iku. Wis ora iki toprak apa iki toprak Oh, apa? aku ora ro iki toprak iki karo aku. Ini radek maju ben ketok nek ganteng-ganteng. Lho, sing ganteng iki aku tok. Nah, dudoke. Heeh. Karo promosi iki. Oke, promosi. Ketoprak apa? Bapak Ibu sedaya kemawon nderek tetepangan. Menika ketoprak Risma Kuncara. Apa? Risma Kuncara. Satu kali lagi. Risma Kuncara. Wedeng aku. Ngono nesun. Ketoprak Risma Kuncara ya, Di. Ya. Sing mimpin kuwi sapa? Oh, guyu sik kowe iki kok. Aku nek eling sing mimpin ketoprak Risma Kuncara. Kok mangguyu kok ngenyek kowe. Lah kok ngenyek lah apa? Lho, nek guyu. Wah, pemimpinnya bosku iki nom.
Wah, nom. Jenenge Mbak Riris Karisma. Wah, Kowe gak roh bojone sapa? bojone sapa? Yanto kewes ngono kok. Oh, oh tak kira. Ah, jenenge Mbak Riris Karisma. Betul? Alamate saka ndi? Alamat saking Desa Trangkil, Heeh. Kecamatan Trangkil, Heeh. Kabupaten Palestina. Palestina film moncrat. Padi. Oh, menawa kok. Ayo do ndelok gegere Risma Kuncoro kok apike ngono. Heeh, ayo sakno. Aku ki wis sumuken iki ning jero. Syutinge Al Rabiah Kondang. Ayo do ndelok ning YouTube. Oke. Tanjakno, Cok. Ododolo esek. Ododolo. Dodolo. Ododolo.